Suk Katokku saka sareng gandong irung gawe Papiku ngomong cisane mbak kakung Sarapanku sego jagung Kosokan waktu ning kali nyoblong ning gedung abiu Katokku saka gandong apa irung gawe Andukku mung cukup anduk sarung Dolananku motor cilik saka Lampung Ayo Mas Bis kolong bis kutul bareng Rekasane saiki wis Bis kolong bis kutul baris Rekasane gedang kuwe Cingklang pulane bunder ser Aku digudang nek wis gedhe dadi dokter sing ngundang boke Tanggal 15 padang cingklang apulane bunder asur Barang wis gedhe aku disuntik dokter Ayo lo Mas Ana caraka tata sawala iki cerita jaman semono padha jayanya maka potongo iki cerita saka wong tuwa Ayo Mas Setianada ayo Kosokan waktu ning kali nyoblong ning gedung biur Sadhisik durung ngusum sabun apa pabrik irung dibangun Andukku mung cukup anduk sarung Dolananku motor cilik saka Lampung Bis holo bis kutul baris Rekasane saiki wis Bis holo bis kutul baris Rekasane gedang wis Tanggal 15 padang bulane bunder Tanggal 15 padang cingklang bulane bunder ser Aku digudang nek wis gedhe dadi dokter sing ngundang boke Tanggal 15 padang cingklang bulane bunder ser Barang wis gedhe aku disuntik dokter Ana caraka tata sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya maka potongo iki cerita jaman semono Ayo Mas Setianada Nina Bernanda enak nama iya Kisbro Multimedia matur sembah dhuwur ayo Ayo Mas Kosokan waktu ning kali nyemplung ning gedung Jaman dhisik durung ngusum sabun apa irung dibangun Andukku mung cukup anduk sarung Dolananku motor cilik
sing ngutang mbok